Dul, aku ingin kerja nyuting neng weddinge mantanku. Terus? Ora tak rekod. Aku ini diundang kawinan ning ngene mantanku. Tak hargai, aku ngorok. Terus, Tak amplopi. ya iya nang amplope. Ora ono isine. Dul, aku ingin dadi tukang foto neng gone mantanku weddingan. Terus? Tak blur kabeh. Aku ingin diundang mantanku ning ijab kabule. Terus Penggulune tak culik.